Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzalika fi kulli waqti wahid. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para ulama ingkang boten saged kula sebat setunggal saha setunggal, ingkang sedaya tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun ingkang amengku gati nuwun inggih sohibul hajah panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Razak Sarimbit sakeluargi ingkang tansah kula hormati, utaminipun dumateng para gawagis sawaning nggih, para kuskus lan para ning ingkang tansah kula hormati, ingkang sakmangke nembe berbahagia, mugi-mugi dirahmati kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Utaminipun malih dateng sedherek kawula Kiai Hasyim sekeluarga ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kebareng sadèrèngipun kula ngatur minangani sesulihipun panjenenganipun Bapak Harto sekalian, langkung rumiyin monggo ing kesempatan enjang menjelang siang menika monggo sareng-sareng kita ngunjukaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih ngantos saat detik menika kita tasih dipun takdiraken kali Allah Subhanahu wa taala saged pepanggihan wonten ing menika majelis dalam rangka walimatul arus ingkang dipun wontenaken kalian panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Razak. Mugi-mugi saestu pepanggihan enjang menika mbeta manfaat lan tebetur berkah kangge kita sedaya, khususipun dateng kemanten kekalih ingkang setunggal kala wau nembe dipun ijabaken kala wau, lan ingkang kaping kalih ingkang kala wingi wonten tlatah Kunduran Kabupaten Luruh. Mugi-mugi kemanten kekalih menika saestu dipun paringi berkah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma. Kanthi ucapan barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bi khair. Amin, Allahumma. Amin. Shalawat ugi salam boten kata lempen mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo lan kita renggo syafaatipun langkung-langkung benjang wonten ing yaumil jaza wa yaumil kiamah. Para rawuh ingkang kula hormati, boten pantes matur kejawi namung ucapan inggih menika kula nuwun Pak nggih. Kanthi wawasan salam takdim, mugi-mugi keselamatan kawilujengan tetep dateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Kiai Razak sekalian. Kanthi wawasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang salajengipun saking keluarga agung Bapak Harto ugi kepengin matur ingkang nomor kalih sekaligus pasrah nggih. Keranten sampun saatawis kemanten kalih nggih menika panjenenganipun Gus Zainil Mustofa ingkang sampun
Daud kalian putra putri saking Bapak Harto soho Mbak Put nggih. Engkang alhamdulillah sampun kaijabaken kala wingi wonten ing Tawang Rejo. Lah sak mangke menika miras pantes dipun pasrahaken langsung dhateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Razak sekalian Ibu. Kersoho anak kekalih menika panjenengan golowentah, panjenengan didik, panjenengan atur sesuai kalian adat mriki soho tata cara wonten ing mriki. Saking Bapak Harto boten bekali dhateng putranipun nggih, namung dipun bekali nggih sekedhi ilmu. Lah ilmu menika nggih dipun pundhut saking mriki. Pramila saking menika nggih nuwun sewu anak kawula Mbak Iklia Firdaus menika tasih jubluk kathah kekiranganipun dalam babagan hal menapa kemawon. Pramila saking menika mbok bilih salebetipun rumah tangga menika kathah kekiranganipun kekhilafanipun saking keluarga Bapak Harto sekalian nyuwunaken pangapunten ingkang sakdherekipun. Para ingkang kula hormati ingkang saklajengipun malih kula sowan wonten mriki sak rombongan ingkang jelas menika beto kula kathah nggih. Orang luwo barang sing akeh tapi balane kathah. Nuwun sewu menika. Pramila saking menika mbok bilih sowan kula sak keluarga menika dadosaken bebanipun Bapak Kiai Abdul Razak sekalian saestu kula saking keluarga Bapak Harto nyuwun sewu nuwunaken mangapunten ingkang sakadakanipun. Para rawuh ingkang kula hormati ingkang salajengipun malih kala wau nggih wonten napa menika sekedhik duka napa wujudipun nggih bungkusan kerdus ngoten nggih sedaya ketang sekedhik nggih menika kula aturaken kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Razak. Mugi-mugi sekedhik ingkang saged dipun aturaken Bapak Harto menika saged ndadosaken bebingah nggih paling ora iso ndadekno tambah silaturahim, tambah seduluran ngoten mawon nggih. Kersa nampi napa ingkang pun asta saking keluarga gunduran menika Pak nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati kranten napa menika kula sowan menika panggenanipun tebih mboten mungkin mangkin teng mriki terus. Pramila mangke sak purnanipun acara menika nggih napa menika saking keluarga gunduran nggih napa menika nuwun sewu nyuwun pamit sekaligus nggih mbok bilih kranten kula berangkat niki wau selamat nggih mugi-mugi mangke wangsul dugi griya saged selamat mboten mangke halangan setunggal napa-napa. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah ingkang paling akhir nggih saking keluarga Bapak Harto ugi napa menika namung saged ndongaaken kanthi donga muga-muga anggenipun gati hajat panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Razak ingkang nikahaken sekaligus putra kekalihipun menika saestu dipun paringi fadhil dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi rahmat kali Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi berkah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kemanten kekalih saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin bidu'aikum al-mustajabah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Matur nuwun mekaten wakil saking keluarga Bapak Soeharto mbok bilih wonten atur ingkang mboten kenani penggalihipun para Bapak Ibu saking kula pribadi nyuwun api pangapunten ingkang sakadahanipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi amarona bin nikah wa nahana anis syihab. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul fattah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila sabilin najah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ruknis salah wa ala alihi wa ashabihi dzawil falah amma ba'da. Hadratil mukarramin, para bapak alim ulama, para masyayikh, para kiai, ustaz-ustazah, ningkus lan sedaya undangan, wabil akhos panjenenganipun sahibul bait inggih menika panjenenganipun Bapak Ki Haji Abdul Razak sekeluarga. Utaminipun monggo kita sanggah sareng-sareng nyaosaken tazkir lan tahmid dhateng Allah Subhanahu wa taala atas sedaya taufik lan hidayahipun. Lan dening punapa kawula saha kanca-kanca pengiring saking dusun Sumbang, alhamdulillah pinaringan lulus widodo mboten wonten alangan setunggaling punapa ngantos dumugi wonten dalemipun Bapak Kiai Haji Abdul Razak. Kaping kalihipun shalawat saha salam mugi selalu kata tepakan datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam soho keluarganipun lan sahabatipun lan mugia saged wolu meper dateng kita sedaya. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 nipun monggo penganten menika sareng-sareng kita dongaaken kanthi donga barakallahu lakam wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, saha para sedherek sedaya, dateng mriki kawula mewakili anak keponakan kula inggih menika Nur Rafiq sekalian. Kapurih kawula menika masrahaken putrinipun ingkang nami Laili kalian kula pernah putu. Ngantene lanang dai niku kalian kula ponakan. Haji Abdul Razak niku pernah adik kalian kula. Terus kanan yo oke, kiri oke. Masih keluarga. Nganten putri nek njaluk kula mbah, ngantene jaler nek njaluk kula pakde. Kula dunungaken niki kajenge Semerep. Dadase niki dai niki nek nyeluk Laili sak niki mbak dik asale mbak pada lho ngeten iki nek cara nikahan jujudan sing ngeten iki nek cara tiyang Jawa sing kejawen niku mboten wani mergo dadung kepruntir. Lah nah ini niki Ki Abdul Razak ngiyai jadu kok diendri penangkali kok. Ya kula nggih gawe wong Sumbang wedok kok nikah ning kene kan nglawan arus padahal miline bani iki rono mesine kan sing enteng nikahane ning Sumbang. Mugi dirasa dikandani ya. Tek ngono lagi ora apa-apa saiki gawane dibendung kok banyune ora mili jare. Ya wis menika iki ora kan dikandani wong tuwa. Para bapak, para ibu, saha para sedherek sedaya, anak keponakan kula paring amanat dateng kula supados kula niki masrahaken putrinipun ingkang nami Laili. Wong dinane tak kandhani tak dipasrahno piring lha. Wong kuwi Laili iki muridé dai, ya tak dak ya. Iya muridé. Muridé. Wis tau mbok ulang kuku dulu jan ta ya. Sepaling nayoh Ustadz oleh santri coke ya semono.
ngasih ini kok ada oleh santri ini kayak saya yang santri sing ngagur-ngagur busuku lagi sicok. Para bapak, para ibu, soho para sederek sedaya kaulah mewakili anak keponakan kula ingih menika Nur Rafiq sekalian lan ugi mewakili kanca-kanca pengiring saking Sumbang Trucuk. Matur nuwun sanget dumateng sahibul bait ingkang sampun paring penghormatan, paring unjukan, pinaraan dan lain sebagainya. Kaula atas nama rombongan saking Sumbang matur jazakumullah khairan katsira wa jazakumullah ahsanal jaza. Selanjutipun tugas kula masrahaken putu kula laini kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Abdul Razak sekeluarga supados dipun kula wentah ingkang sak saenipun nek ngajini dereng katam yo di khatam nose wis katam to lireli wis khatam apa di khatam nose mboten napa-napa asli di ngajini teng mriki disedhekake teng mriki niki. Nggih mugi-mugi dados sedaya ingkang barokah Allahumma amin. Niki proses kula pasrahaken monggoan. Selajengipun kula pesen sakene sing lanang niki keponakan sing wedok putu. Kula pesen saestu, Dak, Dai, Wali, eling-eling pesenku. Pesen niki mboten sembarangan. Niki ijazah saking Kanjeng Nabi. Ngeten pesenipun Kanjeng Nabi. Lau anna idza arada ayyatiya ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana fa innahu yuqaddaru bainahuma waladan fi dhalik lam yadurruhu syaitanu abadan muttafaqun alaih au kamakol penting tidak kita zaman ustaz dan agak tak elingno kadang-kadang sama yang lali ingkang terjemahan bebasipun lamun salah sijine ira kabeh khususe nganten nek kabeh badhe ngumpuli zaujahi aja lali kola bismillah Allahumma jannibnas syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Lamun kumpule kala wau dipun dadosaken anak, dipun takdir dados anak, anake kala wau lam yadurruhu syaitan abadan. Anake niku mboten bakal diganggu setan selawas-lawase. Allahumma amin. Mulane penting telingno li yo. Deling nol ini busung lali. Hup, Allahumma sih. Dadai kesusu Allahumma dadai. Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'is. Duh, orang kuwi kak dungane, kuwi dungane mlebu WC kuwi. Lah sing piye kae? Lah akhire nggoleki primbon doa sik nggoleki dungane ngono mana. Mulane dai ya dieling-eling, laili ya dieling-eling supados ngelingaken. Para bapak, para ibu, saha para sedherek sedaya, kula mboten badhe matur panjang lebar amargi niki dintenipun Jumat niku sampun jam 12 kita langkung. Lah napa Ki Hasim Jumatane badhe dundur nggih teko. Biasane munggah jam 12 dundur jam 2. Umpamane nggih boten napa-napa nggih Hasim niku wasa ta mriki. Dados kula mboten matur panjang lebar nggih namung pek menawi kanca-kanca pengiring saking Sumbang wonten tingkahipun ingkang kirang tepak dan sak sampunipun paripurnanipun acara menika mangke kalau sawang kanca-kanca pengiring langsung nyuwun pamit mboten usah disangoni napa-napa mbon sangoni donga mawon mugi-mugi kula saha rombongan pinaringan lusi dados selamat mboten wonten alangan sedayanipun napa Allahumma amin akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdaniman qala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu 'alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mata' wa khairu mataiha al-mar'atu salihah. Al-hadis awkamakol Tar Sumbang Timun Terusuk Bojonegoro. Alhamdulillah, saat menikah kisah tasik sakit dipun parini nikmat ini Allah subhanahu wa ta'ala. Sakit wajah bersama dalam rangka wali matul ars temanten kekalih menikah. Mudah-mudahan kanthi kerawan panjenengan sami sedoyo ingkang rawuh wonten majelis ingkang mubarokah menika, estu-estu dados sababiyahipun temanten kalih menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya wal akhirah lan dipun ridhoi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin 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 Allahumma. Nomor kalihipun salam tahlim Allah tetap katuraken dhumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkang kula panjenengan sami tansah ajeng-ajeng syafaatipun khususipun syafaat ma min jang wonten yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Para hadirin engkang tansah kula hormati, mewakili saking panyuwunipun Rama Yai Haji Abdul Razak sepindah ngaturaken sedaya kelepatan terutami saking besan kunjuran doro atau wintujuk sedoyo fasilitas apapun ingkang sampun dipun sediakan mbok menawi kirang nyocoki apapun kula nyuwun kangge pamutur kami ampun sampai dados penggalih napa-napa, tapi mudah-mudahan sedoyo sampun ikhtiar panitia semaksimal mungkin senajan walaupun keadaan PPKM tapi alhamdulillah guyub semuanya sesuai dengan harapan kita bersama. Mudah-mudahan selalu dapat didoakan Allah Subhanahu wa taala. Mila kanthi menika kalau ingkang sampun dipun pasrahaken saking kunjuran saking Bojonegoro, bismillah kanthi tawakal tu Allah la haula wala quwata illa billahil alazim. Temanten kekalih kula trami kanthi asor kalih, mudah-mudahan keberadaan menika dicremu temanten kekalih menika teng mriki kondisinipun mbak-mbak ning-ning temanten kekalih kadhane pondok ing ngaten iki secara maksimal saking Rama Yai Haji Abdul Razak sampun ikhtiar sedaya putrane sampun dipun pondhokaken termasuk Gus Yai Mustofa juga termasuk Gus Dail sedaya pun dipondhokne sedaya sekolah sedaya ikhtiar pendidikan sampun dipun usahakan sedaya semaksimal mungkin. Mila kanthi menika temanten kekalih teng mriki sampun dipun siapaken kamar-kamar kuatah kados asrama. Kantun milih nyuwun jeding sing jembar, monggo milih melebu nganan itu insyaallah mengetos nyambak utawa sing ngiri, sing penting pokoknya diparingi nomor aja sampai kleru. Kakak adik ini repot, ngunang kleru repot ini. Milo kantin menika siap monggo mbok menawi enten kaitani kalih mungkin banyu telas yo maklum mawon ning temanten kalih ini keranten yo kadang mung jenenge kiai niku woyoy andek santik ya ini ku ngalah masuk karakter Mbah Razak ini tinggi ngoten. Jadi aku mau kados betul kados kiai sani kan kuatah kados kiai sani ini ku lain kados Mbah Razak. Mbah Razak ini ku biasanya kapan beli sapi ku daging yang ku santri balungi Mbah Razak kadang sumsumi di sobro ini ku sih tidak. Nah kiai sani kan betul mana kuatah balungi kadang dino santri tapi sing daging ini di dahar kiai saat ini sak paru nih makanya kuatah kiai sing yo
asam urat, yo gula, macam-macam kagandar, daging-daging dan sebagainya. Milo kati meniko, nuwun sewu lan nuwun sewu, dumateng neng-neng, masuk kematian kekali, monggo dipun sekecaken, intinipun sampun dipun siapi, rumaos ingat mentokipun manah, saking Mbahe Rozak, mboten saged matur langsung dumateng panjenengan, kraton kiambak ini ku masuk kategori kiai sekti tapi nggih sedok gembeng Mbahe Rozak. Kula wawon kula tingali dhuwur niku wis mboten kiat meneteskan air mata saking gumrahe. Alhamdulillah kalau dulu nak dawuh alhamdulillah terus ana kula pun tuntas khatam. Jadi pitu niku sing mingking niku sedok ngelokno sirah. Ditawani kadang yo ora jawab, kon golek dhewe yo ora patek iso. Wong jenenge jodoh niku kaenaken pira dadilah wa takdirne Gusti Gusti Allah. Mila kanthi menika sepindah malih saking sedaya keluarga besar saking Mbahe Rozak nyuwun ngapunten ingkang kathah mbok bilih fasilitas dengan apapun sedaya pirawuh sepun undangan ingkang saged rawuh wonten menika majelis nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lah ingkang terakhir kranten niki nak lanang niki termasuk Gus Yainul Mustofa, Yainul Mustofa kali Gus Dail niki nggih. Cara tiyang ngoten pun serondok umur nggih. Mila mbok menawa kurang akas ya dijamuni ki Mbak. Nek kurang sehat ya dijamuni ki Mbak. Sementing mudah-mudahan estu-estu dados barokah sedayane. Kranten teng mriki niku sedoyo ngumpet niku pun pondok kabeh warisan ya ora patek enek. Roto nak plakate pondok pesantren iki roto-roto walayu bau walayu rosu ora kena diwaris ora kena didol. Ini santi kabeh niku monggo dipun ulang sedaya sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Mudah-mudahan barokah ngulang rumah santi sedaya insyaallah nak mboten mam menika kok saru. Matur dhewipun Mbah Yai Maros Ali ngulang tek iki nek sampe gak mangan kupingku gelem kok sinten. Apa meneh kok gelem ngulang jurmiah sing macam-macam sing takrib sing tafsir sing ngene. Insyaallah dipun tanggung dening Allah sedaya. Amin Allahumma amin. Sidah malih saking sedoyo birawu khusus saking Karangbesan saking Trucuk lan saking Kunduran atas nama keluarga besar Mbahe Rozak nyuwun aku sisa mudur pangasami dan sedoyo birawu masalah fasilitas apapun mudah-mudahan dados barokah sedaya nih saking kawula mewakili saking Mbahe Rozak nyuwun aku sisa mudur pangasami dan mudah-mudahan napa ingkang sampun dipun sampaikan saking Kunduran kala wau dipun trami sedoyo atawin paringane cilik mboten napa-napa cilik barangnya tapi barokah sing ageng dan mudah-mudahan sedaya ingkang rawuh wis pun saking Karangbesan sampai menika majelis sampai dening griya dipun paringi selamat dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang sakit kula aturaken ala famingkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ashabal fadilah, poro alim, poro sepuh, bini sepuh ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Al Mukarrom Kyai Haji Abdul Rozak sakeluarga langkung-langkung dateng kemanten kalih judu ingkang berbahagia. Sadèrèngipun para rawuh keparung atur mestinipun siang menika ingkang badhe paring sabda panjenenganipun Kyai Haji Melvin Zainul Hasyim bin Kyai Haji Imam Yahya bin K.
Kiai Haji Ma'ruf Ali saking Lirboyo. Angin iki kala wau kawula pikantuk kabar saking mukhalif kula panjenenganipun Ustaz Muhammad Zainul Mustofa niki rencang dhateng Lirboyo. Dinten menika saged hadir wonten ing menika majelis. Ya kula niki kala wau sak rencang-rencang critanipun nggih kepengin hormat dhateng wali matul arsipun piyambake. Wonten Kediri niku nggih sareng, gruduk-gruduk sareng. Lan sono ten mriki lajeng kala wau dipun dawuhi kapuleh matur dhateng arsa panjenengan. Nggih, sajatipun mboten prayogi. Kulo niki namung buka bagi buka rahasiane rencang kulo niki. Kulo niki ten Kediri niki bolak-balik kali konco-konco jenenge cowokane Kang Mustofa ngaten niku bolak-balik kulo tawani niku lho. Pun bulet kemawon. Sing niku mboten, sing niku mboten. Ternyata piyambak niku enggak ada makalah Arab terus. Ma khaba man istakhar wala nadima man istashar. Gak bakal rugi wong sing purun istikharah dhateng ngarsanipun Allah, lan mboten bakal getun tiyang ingkang purun musyawarah. Rupinipun niki kula nembe paham dados seprana seprene niku ternyata panci pun enten pilihane mergo istikharah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika para rawuh krawuhan kula lan panjenengan wonten majelis menika mboten wonten malih ingkang kita suwun sareng-sareng kita dongaaken. Mugi-mugi kemanten kekalih, kemanten kalih nggih kakak adik menika, mugi-mugi kalih Gusti Allah dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene nek enten tiyang halah wong rabi niku sing penting padha bae pintere, padha bae cukupe, iki kadang-kadang piyambake mboten ngertos kados pundi keistimewaane donga. Donga niku Masya Allah luar biasa. Mila krawuhan kula lan panjenengan ingkang dipun-suwun kalih keluarga Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Razak mboten wonten malih donga kula lan panjenengan. Ngantos dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, la yuraddul qada illa du'a. Catetan sing kaya dene pun badhe kedadosan. Tapi mergo enten donga, kadang lagak niku dibalik kali Gusti Allah. Kula namung badhe cerita sekedhik rumiyin enten santri. Jenenge santri niku nggih yak napa matur bolak-balik kali kiai. Iki sing crita niki Pak Kiai Imam Mawardi nek mboten kleru rumiyin niku sekretaris MUI Jawa Timur. Pak Kiai Mawardi niku crita ten Madura niku enten santri naminipun Sulaiman. Sulaiman niku nek cara piyambake nggih cara gantenge kale Mas Zainul Mustofa tasih ganteng niku. Nek cara anunan niku nggih pas-pasan. Tapi jenenge Sulaiman niku lucu. Satu saat piyambake niku ngertos enek tiyang istri ayu. Naminipun Fatimah. Ayu banget. Yang mbak ini matur kali kiai ini yai bagi matur yai kulo niki seneng kali di Fatimah niku nopo duso dijawab kali kiai ini lho kok duso ono babakan seneng kok duso pelangke kulo niki wajahnya pas-pasan di Fatimah niku yo ayu. Akhirnya dijawab kali kiai ini gak enek wong seneng duso itu gak enek wong seneng itu saking mriko kok. Lah dene engko judo utawa mboten niku ya urusane Gusti Allah. Sampeyan seneng kono gak seneng ya bertepuk sebelah tangan niku ya dudu urusanmu. Tapi nek kaca awakmu kok seneng iku ya sah-sah saja. Dene hasil wallahu a'lam.
Tapi lajeng ki ini niki ndawuhi, tapi sampean aja cilik ati, Nak. Sampean iku duwe Gusti Allah. Mila matur nyang ngarsane Gusti Allah, nyuwuna dhateng ngarsane Gusti Allah, muga-muga saged dipun jodhoaken kalih Dik Fatimah kula wau. Lha kula resi Dik Fatimah niki anake Mbok Rondo, ibuke naminipun Zubaidah. Ibu ini kok nggih panci ayu. Kira-kira tetesane ayu niku wonten Fatimah niku ayu. Akhiripun piyambak niku namung manut kalih kiyaine. Ya wis ngene, Nak. Sampeyan iku sing paling penting, ayo nek ndonga dalu nek tahajud nyuwuna muga-muga dijodhokne kalih Fatimah. Akhiripun saestu para rawuh jenenge Sulaiman niki santri panci kira-kira nggih manut tok kalih kiai. Akhire niku nek dalu tahajud mboten enten donga napa-napa kejaba setunggal niku. Ya Allah Gusti, muga-muga panjenengan jodhoaken kula kalih Dik Fatimah. Nek donga niku tok wis. Malah sing wasik niku dungane terusane niku mbok menawi Dik Fatimah niku panci dereng enten jodhone Gusti, kula suwun panjenengan jodhoaken kalih kula. Barangkali niku malah ditambahi mbok menawi Dik Fatimah niki pun enten jodhone nek sakit panjenengan busek panjenengan gantosaken kula lho saking wasik nek donga niku golek. Akhire saestu para ringkes cerita piyambake tahajud niku mboten wonten malih kejaba donga niku sampe empun setunggal taun. Akhire matur dhateng kiyaine, "Yai, alhamdulillah ijazah panjenengan panjenengan ngutus kula kan tahajud, kula pun donga dhateng ngarsanipun Allah nyuwun kersane dipun tedhiraken pikantuk Dik Fatimah niki mboten kraos mun setunggal taun, Yai." Terus lajeng kula dos pundi? Akhirnya dijawab kali dia ini, ya wis ngene, Nak. Berhubung sampean ke wis ikhtiar ya setahun koyok ngono. Rumin saat ini ikhtiar niku kali dijauhi, ya ikhtiare gak mung donga tok. Nek cara arek-arek nom saat ini jenenge PDKT, ya sampean sok-sok silaturahmi mlono, ya karo nggawa getuk gedang, nopo tahu takwa nek cara Kediri kan ngaten. Akhirnya saestu, Mbok. Kiai ini ingin dahulu, nak sesok mantun subuh, ojok rodo awan, sampai ndang berangkat nang dalam Dik Fatimah, sampai matur apa ana. Akhirnya saat itu, injing-injing mantun subuh pun dikirang sak cekapi pun langsung berangkat datang dalam meriko. Dodok lah kok sing buka ini ku ibu Ibu Zubaidah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nak Sulaiman, tumben enjing-enjing kok sampun dugi mriki wonten kersa napa, Nak Sulaiman. Akhiripun matur, "Amun Bu, kepareng matur. Dik Fatimah dateng kundi. Aduh, Nak, iki mau isu-isu wis jalan-jalan karo koncone. Mau mantun subuh enten koncone terus salajeng dipun jalan-jalan." Dipun tangerti kali Bu Zubaidah kalau wau. Akhiripun gandeng piyambake matur napa dawuh kiyaine nggih njawab napa anane. "Anu Bu, nuwun ngapunten kepareng matur. Kula mulai rumiyin nate pinanggih kali Dik Fatimah, kenal kali Dik Fatimah, nggih kula sok-sok silaturahmi mriki. Saestu kula matur kula niki jane remeng kali Dik Fatimah. Mbok menawi Dik Fatimah ngantos sak niki niki dereng enten sing nglamar kula nggih urun lho." Bar ngaten niku Bu Zubaidah nangis guguk-guguk. Wah, nangis guguk-guguk. Sulaiman niki malah dadi bingung. "Ya Allah Bu, nyuwun pangapunten ingkang kathah, mbok menawi atur kula kirang bayuki kula sami nyuwun ngapunten, mbok menawi menyinggung perasaan." Lah kok ternyata mampu kok ora kok Bu Zubaidah niku nangis. Akhirnya cerita, "Ya Allah, Nak Sulaiman, sampean wis kenal karo keluarga kene iki lho ya Sulaiman. Aku niku angen-angen ya Allah enek cah santri kok ya apike kaya ngono. Ternyata Bu Zubaidah niku naksir kali Sulaiman." Ya Bu Zubaidah niku ternyata cerita, "Aku iku lho Nak Sulaiman wis setunggal taun nek tahajud niku nyuwun Gusti, muga-muga kula dijodhokne kali Sulaiman."
Jadi ternyata ibu ini ku sing nyambung kali anak ini ku. Wah, Sulaiman ini jadi bingung ya, ini keliru sasaran ini. Wah, kira langsung niku kali angen-angen iki apa malaikat Jibril keliru nek oleh nudune niku lho. Lah kok ternyata sing nyambung niku Bu Zubaidah. Pun akhirnya nggih matur apa nang dhewe Bu Zubaidah, mangke kula tak matur kiai kula rumiyin. Wong kula niki nggih gajah kula niki nderek yai, ngoten tak pun. Akhirnya pun lha estu mbok. Matur kondur dateng kiai ini tak kok ya apa mon hasilnya. Nggih yai gagal ya. Lho kok gagal apa man? Lah nggih kula niku naksir anake lah kok sing nyaut kok ibuke. Akhire pun dijawab kali kiai niku wae. Gak usah cilik ati man. Lah niki lah wau pepatah Arab ma khaba man istakhar wala nadima man istasyar. Gak bakal rugi wong sing gelem istikharah. Gak bakal getor wong sing gelem musyawarah. Sama nih sing duwe Gusti Allah, maturun yang Gusti Allah. Nyuwun dipilih sing sae. Wes, sampean istikharah. Akhiripun bar istikharah niku lho selesai, lajeng ditangkleti kalih kiai ini. Ya apa man hasile? Lah kok jawabane niku wasit. Nggih pun yai, semajan mboten anake nggih mbok-mboke mboten napa-napa. Lho akhire ngaten. Ya wes nek ngono kan berangkat to. Maturo kalau Bu Zubaidah akhirnya saya itu mungkin dia kok assalamualaikum waalaikumsalam Bu Zubaidah ini pun konsumen terus pun Dina Sulaiman anggani pun musawarah kali kiai jenengan akhirnya Sulaiman dia maturo kan gini pun bu gini pulau pikir-pikir gini daripada kira-kira butuh oleh kape gini pun kalah mbok butuh nopo-nopo akhirnya Bu Zubaidah itu sujud syukur alhamdulillah ternyata tahajud setahun Bu Zubaidah niku kok hasil digantuk Sulaiman. Akhirnya saestu pun rembukan keluarga pun cara mriki kira-kira pun nyewa taruh pun pesen catering pun damel undangan pun sak maceme pun dibar persiapan niku pun wonten sedulur. Lah kok dilalang jenenge Mbok Rondo badhe nikahan terus kira-kira kan piyambake sumerep enten sing kirang. Akhirnya kirang seminggu niku dilalah Bu Zubaidah tempeken goleki kekurangane blonjo napa niku tempeken. Lah kok tenteng andalan diterak kale becak. Bu Zubaidah jungkel akhire pun tenggok ngantos gagar otak. Begitu gagar otak dibetot teng rumah sakit mlebet ICU. Wah Sulaiman dikabari ya Allah calon bojone sing kantun seminggu tok ternyata mlebet rumah sakit. Bingung Sulaiman. Lah kok akhire pun diotopsi kalih dokter sampai akhirnya Bu Zubaidah meninggal dunia. Sulaiman namung sakit istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun panci dereng cuci. Lah saiki sing bingung malah keluargane Bu Zubaidah. Undangan wis nyebar, catering wis pesen, taruh-taruh pun kabeh pun pesen iki enake dos pundi? Mosok digagalne to? Lah kok rembakan iku napa rembakane? Lah wis ngene wis, aja digagalne tetep jalan dolehne kalih Fatimah mau. Akhire saestu penutusan iki matur cerita ten kalih Sulaiman mah iki ngene keluarga sepakat ora usah dibatalne tetep jalan sampean dolehne anake langsung jenenge Sulaiman alhamdulillahirob. Wau innalillah niki dadi alhamdulillah. Lho ternyata niki napa para rawuh gambaranipun tiyang sing nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ternyata donga niku istimewa. Mika mboten wonten malih keluarga panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Razak namun nyuwun doa pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi manten kekalih niki dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Terus sing terakhir para rawuh wau kaitan musyawarah senajan pun sami-sami lulusan pondok niku kadang-kadang nek enten perkawis setunggal mboten musyawarah niku dadine bledru. Senajan kalih-kalih niku pun pinter tapi kok mboten musyawarah niku kadang-kadang nggih dadi mboten karuan. Mila ternyata musyawarah jejujuan tiang kalih niki ternyata penting.
Pak Mustofa, musyawarah itu ternyata penting loh. Lurune niku enten santri begitu nikah kali bapak ini ku jenenge bapak ini ku sederhana sing lanang niku lho santri lanang sing nikah kala wau niku kali bapak e namung digawani sepeda ontel. Wes sing penting karo belajar omah-omah akhirnya digawani sepeda ontel. Lho semanten ugi sing wedok niki nggih saking sederhanane kali mboke niku ditinggali kalung. Tapi yang kali ini lucu, sing sepeda ontel itu dilalah boten enten goncengan, sing kalung niku boten enten banduling. Tapi tiang kali ini ku masya Allah sabar, luar biasa. Manten anyar niki kali-kali ini ku masya Allah wah luar biasa. Tresnane dateng ke kali ini ku luar biasa. Akhirnya pun sing kakung niku gak ada yang manggil, ya Allah. Aku gak popo, cara aku gak nganggu kalung. Sing penting aku kok bisa boncengan karo masku. Mau kapan-kapan tak tukok nih boncengan sepeda. Ternyata sing kakung niku yang duwe angan-angan. Ya Allah, aku ndelok nih bojoku iki kok ayu nih koyo ngono koyo apa tambah ayu. Nih cara kalung ini ku enten bandule. Tapi enek kata kunci kali ini dilalah boten musyawarah. Dalu-dalu niku sing kakung angan-angan ae iki sing penak, sesuk sepedaku tak dol tak tukokne bandul kalung. Lho sing wedok niku ternyata yo duwe angan-angan, angan-angan kok tapi mboten musyawarah. Aku sing penting bisa boncengan, sesuk kalungku tak dol tak tukokne boncengan. Akhire enjen kabeh niku ten pasar, tapi dilalah yo jame mboten padha. Sing lanang niku akhire adol sepeda tumbas bandul kalung. Sing wedok adol kalong akhirnya tumbas buncengan sepeda pun kali-kali ini ceritanya surprise kali-kali candimu pun dibuntel macam-macam itu dibuntel dalu-dalu badai tilam akhirnya cerita dek-dek aku kaknya ini surprise ini sampak wis iwis ini ku kenang-kenang dosan dibuka ternyata isinya bandul lho sing wedok ini ku yang meneh dipun ono bungkus ternyata boncengan sepeda kalau mau diatur akhirnya begitu injing dibuka apa akhirnya bledru apa sing sitok mboten saged dinggih mergo sepedane pun didol kantor menten boncengan sepeda sing setunggal kalung pun didol kantor menten bandule lho niku toh mergo mboten musyawarah kula saking menika kata kunci yang jejujuan niku ternyata pentingipun musyawarah para rawuh ingkang kawula mulyakaken mbok menawi menika mawon ingkang saged kawula aturaken nuwun pangapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados mangkaten sabda tamu ingkang saged kawontenaken dening panjenengan Al-Mukarrom Romo Ki Haji Muhammad Faruq Syedi saking Kediri. Dumateng panjenenganipun dipunaturaken matur sepuh nuwun lan mugi saged nampi ilmu dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun hastu karo tai barokah waosan doa ingkang dipun imami dening panjenenganipun Al-Mukarrom Romo Ki Haji Syamsul Huda saking Senori Tuban. Katur dumateng panjenenganipun Al-Mukarrom Romo Ki Haji Syamsul Huda kadherekan tumuju wonten ing sasana micara. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitan al-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم يا الله في حق فاطمه
wa abiha wa ummiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawdai fiha ya Allah isma' bainal arusain wal arusain ya Allah fi sihhatin wa afiyatin wa fi mu'asyaratin bil ma'ruf wa mu'asyaratin bil ihsan ya ilahana ya rabbal alamin Allahumma ijma' bainahuma fi khairin wa afiyatin wa fi dhurriyatin thayyibatin takunu 'amiratan li dinika wa sunnati nabiyyika ya ilahana ya rabbal alamin Allahumma anta ta'lamu sirruna wa 'alaniyatana faqbal ma'dzuratana wa ta'lamu hajatina fa'dina su'lana wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dhunubana Allahumma nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan sadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma kadzabta lana wa ardina bima qasamta lana Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi karamati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata sepengantin hastu korote barukah wasa doa ingat sambut di penimami di penerbun al-mukalam.